Hey. Wes wancine padha nindakake akan wis kamanten wayahe sampeyan tetepi wajib dawuhe pangeran salat ati cakahe agama limang waktu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumanian luwih sampurna yen berjamaah Subuh luhur lan asar salat sayang dingatake indah maghrib lan isya cangkepe Rayakan dina salat sunahe Sembrono iku perintah agama Ngelingono ning donya wong sadela Sabar lan tawakal asal sing kuasa Yen kepengin besok buka suarga illallah la ilaha Allah Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Wes wancine tansah dielingke Wes wancine padha nindakake ajar langsung mandang wayahe sembahyang netepi wajib dawuhe pangeran salat jati cakahe agama limang waktu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumaninan luwih sampurna yen berjamaah subuh luhur lan asar salat sayang dingadake tindak mungkar maghrib lan isya jangkepe rayakan dina salat sunahe jasa mata iku perintah agama kelingono ning donya wong sadela sakelan tawakal asal sing kuasa yen kepengin besok buka suarga Jan pengrawite keren. Wah, ya pinangka petele kok. Sinajan to seneng ya ana pepilike. Lho ya ngono.
Ayo. Ih. goleki sing sayang Wong agungan dong. Ayo. Oh, dong. Thank you.
Matur nuwun Mbak Rasi. Suarane ya elok tenan. Ayo Bang ya sinden jos kok ya. Kediri iki gudange kesenian. Depan asmane sapa kok Trasi. Mbak Trasi sapa, Truk? Sinten mau Mbak? Asri. Asri. Nggih. Krungu kowe Trasi. Ayo kaya sing dingendikake Pak Kuntadi malu. Awake dhewe iki wis tuwek tenan. Dadi ya lali-lali ya. Wah, iki anu wae, Truk. Kingko sing belakang sendiri itu sinden yang dari sini kecuali Bu Niken dan Bu Kesi jogetan. Tapi ada Bu Niken. Tapi nanti ya, Truk. Iki awake dhewe iki nek ora ngene iki kapan gong iso nyuwun gungan karo Bu Kesi. Arep nyuwun apa, Truk? Oh, Mbak Niken. Mbak Niken badhe nembang. Selak kesusu kundur. Oh, lah nggih. Mbak Niken Salindri. Menika wau wonten pamundutan niki lho, amplope dititipne kula. Napa, Pak? Anu saking Pak Lurah Rejosari. Ning ya mung sithik wong titipane Pak Lurah. Ini Pak Yoyo. Pak Lurah Rejosari.